Dedep sidem permanem. Dedep tidem permanem sabhawaning ratri. Sang soyo dalu aras abyor kang lintang kumedap. Titi sonyo tengah ngilum rangkanan ninggus pito. Om karengyan putyani ro. Om bermoro reh merengangan ler suaraning matu prongko. Sarineng kembang bocah bajang ngirengake siratan
Kapan Sabto Harga. Pertapan Sabto Harga wus bail daring kawan Abiyoso. That is located in the Wukir Ratawu area. Begawan Abiyoso had a leg attractive sailing racial. He used to sail up and down the river. The remarkable figure of this back known as Cantik Roro Amis. It has the form of an awe-inspiring monster head with bulging eyes and a big mouth. It is believed by many to be sacred object. Member of Pertapan Sabto Harga pre and meditated in its vicinity, bringing flowers and panning increase. Pertapan Sabto Harga very magic, mystic and winged. Dem perbawaning ratri Sabawaning ratri sastra darwa was nancer kawuryan tan kutiwa nana sekaring bawono langgeng Abimanyu yu'a satria utomo soldie mas heb honest activity every day you should study hard so that become clever and wise man. You talking is careful, please learn about theology humanism, create please equilibrium between mikrokosmos and mikrokosmos. Kanjeng Eyang
abuso, I always attend you advice as guardian of my life. Kakang Semar, you are good ponokawan. Semar has meaning mesem without samar. Together Abimanyu, let follow me to sanggar pamelengan, to praying to God. Inge sangat dibenemban. You are yale the spiritual teacher lo. Kutu sanggar pamujan wiwut sing sekar dandang gulo. Lamun siro angga kuru kaki ami liho manungso kang nyoto ingkang becik martabate sarta kang wroheng hukum kang ibadah lan kang wi rangi syukur oleh wong topo ingkang sampun mungkul tan mikir paweweh ing yan iku pantes sira Buranana kang ki sartane kawruhana. Aha, thank you Mr. Starjo from Klaten, Prambanan. My name is Gareng. Stay in Karang Pecukilan Minomartani. I want to as tembang gelatik gelinding. Excuse me, Ibu Nyuva Waranggono. Nyuwaranggono. Please sing gelatik gelinding. Gelatik gelinding. Singa tirta mangsa jalma
Thank you very much. Kang. Apa? Hah. Oke, go on. Petro stupid. Kuning kluro. Tasik. I am sorry. Cahyo katritri. Usnya wicici. Mbak Sri ya. Yes. Yes. I am sorry. Biasane cakepane kalau kinupito, kalau apalku kinupito. Kangku kilo lah gitu. Wah kok tadi. Ora kecekel. My name Petro. Hah, Reng. My name Petro Kantong Bolong. Jenggelong jiwa tong-tong shot my host in karang kaburutan. Excuse me, I want to ask gending sambel kemangi.
Kaya ku lupa
matur nuwun, thank you. Nah. Anggo cara Jawa wae saiki. Sik lho. Katur kanca-kanca Bandung Bondowoso. Estunipun dalu menika namung bedah buku utawi acara diskusi. Kula mendesak mbok ditambahi sithik wae wayangan sak anane. Kula SMS Kiai Bandung Bondowoso. Pripun ngeten niki? Saged mlampah. Terus kalian menika Pak Nardi sing sok teng Sanggar Bandung nika. Kula rembak dados dinten menika. Nika astunipun nyambet program-program rutin astunipun. Wiwit taun 2014 menawi dipun pirsani wonten YouTube Mbak Sri Lestari, kanca-kanca Bandung wonten 1600. 1600 nggih. Lih. Bu sarupa-rupane wong jenenge bisane mung mengkene. Ning ngatane ya ana sing membutuhkan. Ngoten. Dados termasuk acara malam hari ini, bu sak wujud-wujude padha ora gawe kok. Kula tunggu paminipun janturan, janturan Sohrep Doto Pitono. Kula utak-atik dhewe meskipun structure grammar-e kleru, kula yakin. Terus mangke suluane dereng kula dereng saged damel. Terus lajeng kula damel terjemahan lagu-lagu niku enten 130 gangsal. Kula Inggris sedaya. Menawi buka teng YouTube lagu bahasa Inggris 135. Mangke mawon kita program bersama. Kita Inggriskan sak rupa-rupane. Termasuk malam hari ini nekat mawon, Mbak. Matur nuwun. Inggrisnya apa? Mbak Sri Lestari kok. Ya tenan. Ini kok ya kula dipun kancane namung dinten menika lho, Mbak. Kok riyen-riyen mboten saged ndamel program-program sanesipun. Mbok bilih mugi-mugi berlanjut terus. Mbah sak rupa-rupane nggih, rupane. Kula utak-atik ning saged kula nggih ngaten niku wit janturan yang ngono kuwi. Sulane yang ngono kuwi ora iso tambah-tambah sing apik nggo wangel niku. Ternyata dalam berkesenian niku untuk bisa baik lama sekali. Glatik glidenge kula lali yen cakapan sanes wonten. Bisa niki nupit tokang kilo kula hafal niku ngantos. Lah sing iki malah biayaan kula nuwun sewu kok pengen mugel mboten. Salah wae nggih. Niku kalih niku juru syuting Mas Siget saking Trucuk saking daerah-daerah. Ini Mas Trucuk Cetan, daerah Cetan. Nika kula sok teng Klaten ngedit bareng-bareng udan-udan. Dari 1600 niku perjuangan estu. Menika dikancani kalih Sanggar Bandung Pak Tarjo barang niku Pak Pandoyo buka kathah Pak mawi lagu-lagu untuk TK, SD, SMP, SMA pun kathah. Bu Penny niku sejak awal ngancani nika Bu ngambil kalian Pak Kepala Dinas Dayan DIY zaman Dudah Serat Ulang Reh Wedotomo riyen nika tahun 2014. Ternyata itu dibutuhkan oleh orang Jawa berhubung sak perangan sampun boten dipun waos meleh kalih para nem-nem lha menika kula dudah sak saged-saged kula nika kangge intermeso, kangge ngudoraos. Termasuk hari ini kok ingin ngubrah-ngubrah pewayangan orang, mboten sama sekali, mboten. Kula namung jangkepi nek jangkep cara diuwi malah jane malah elek janjane niku, apik Jawa. Ning kula pengin sekali saja rumuyen ate bahasa Indonesia. Sohrep Doto Pitono, manakah yang disebut negara Hastina. Itu nika janturan basa Indonesia pepak sak ngobong dupa. Kula niru Indonesia, kula Inggris ke lha niku gagrak enggal. Menika sekedar visi misi kita supaya tidak ada salah pengertian. Wong kula bab tabuhan nggih mboten pati malah mboten saged malah janjane. Medina yo latihan teng griya kula niku namung enten Bondang, Kendang kalih Kempul 6 Gong Suwuk. Kula tabuhan dhewe dipun bantu anak kula nek gelem kalih besengut nek gelem niku
Kula jane sok padu kali anak bojo karo gamelan. Kok ya angel ngancani mrene radio pae ra gelem lho niku lho. Niku nyata. Mun wangsul boleh anu Kanjeng Ratu Purwati. Prameswari ngestina sampun kondur bilih. Wah ingkang ngedum konsumsi. Teh, weh isih ana Nyai Petruk. Sorry Nyai Petruk. Nggih anu menika piye-piye sak menteri kula teng Pak Marsono berkali-kali niku tanpa niku kula mesti ketobah. Kang, candake kowe, Kang. Oh iya, Kang. My name is Bagong. Selendang biru mangke dodo songo. Monggo, Bu Peni. My name is Bagong Obawor. My home is Karang Srandil. Help me to sing Selendang Biru. Setiamu
tetap ono janjimu sendang tiru.